Pokoknya maksudnya sebelum nanti kan harus legok pengen tapi nggak swargo. Saja itu kalau lagi gaya mageng wes. Ini kampus hari ini jalur kuning. Jalur kuning kok kuwi bose kok. Nek saiki dipateni kan. Ah, uripne Mas. Iki sing iso uripne liya barang iki lho. Tenan. Maksudnya godhog atas ini iso ngempuni daging nek kowe iso ngatos nih. Maksudnya iki ngono, maksudnya iki kok. Perkara yang beli ini lho. Ya. Pokoknya atau beres. Oke.